ulang tahun ke-300 warga masyarakat utawi Desa Sumberjo Kulon. Amin. Ulang tahun yang ke-300 ya Pak nggih. 300. Dasare masyarakat mriki sayuk antusias guyub rukun nunggal cipta rasa karsa lan karyane demi desa demi kemajuanipun Desa Sumberjo Kulon. Alhamdulillah res gotong royonge warga masyarakat mbuktekne dinten menika saged bersih desa ngantos panjenengan ingkang minangka dalang menghibur mriki wayangan ringgitan sedalu natas kabeh mau gumantung Bapak Kepala Desa limomong kanthi cara ramban cindhe mban cinadan ora beda cara kabeh dianggep dadi anake mayungi padha wae ora dianggep sapa-sapa ning dianggep anake dhewe. Nggih, napa melih Bapak Sudi menika kali Bu Alfi? Heeh. Dalang. Jan blaker. Aku dianggep apa ning kene? Iki dagelane percil CS koclok ya kuwi. Sik to. Iki dagelane iki aku nyapa batang ijak momongan. Kok enten swara tanpa rupa menika sinten nggih? Lah iya. Iki anak suarane ning ndek anak rupane iki sapa ki sing muni botang batang percil. Ya aku kang aran Jempri playangane lolo Banaspati rempeyek kacang ijo. Lah dalah. Kok sampean iki ngremehne aku. Wong ning kene iki sampean karo aku ditelepon Mbah Lurah. Endi? Iki sapa suarane sing muni telepon Mbah Lurah ki endi? Mas. Niki lho. Slendem. Duka. Lah kula teng mriki piyambakan lho. Lah iya. Wong kula kalih jenengan dalu menika kan ditugaske kali Pak Suwir. Ora ana mongko sing ditimbali niki percil kok ndak ketok ki ning endi? Kula teng mriki Pak. Ya Allah. Terus yang niku Pak Minto Mbah Lurah, Pak Minto. Kok mung suarane tok Mas Endem? Lah nggih mosok kecepit ning mau. Pak Minto, Mbah Lurah. Lah. Dam. Dalam percil ndi? Duka. Pak. Lah niki enten suarane lho. Lah iya. Mosok yo gak mosok aku wis entek iki aku. Kang Cil. Wong gak roh aku ya. Mosok kowe. Wong sakmene bane roh pripet to, Pak? Sik, jajal usapan mripatmu usapan. Lah sampean lo ndelik ning kono kok iso micek-micek ning kancane. Tak usah besok. Lah, sitae. Pak kok koyok lilipen to mripat kula. Delok. Lah. Roh. Lho. Lho, warung etan balik desa. Aku ning kene nyok-nyok aku ning kene iki lho. Kok iso warung balik desa warung balik desa. Wah, aja ngremehna. Awakmu ning warung etan balik desa to? Kowe lak di akhire dadi tenan kaya ngono ki getun lho kowe. Ora iso delok sinden. Aku kancamu.